Maju mlebu wae. Metu. Mana tak angkat gue sendrong ra sida. Kayak gak tahu. Perapian, Mak, perapian. Tak ngurus sentong ini. Sendrong lho. Lakban mundi ya. Nyawa. Mundi. Kok redot yo. Les. Les. Wes ora, les dek. Ora kok sini pindah karo burane. Ndong sik wae. Betul ya? Orang utuh loh ini. Santai ya mun ya. Tau menang ya. Acara tempe ora. Ya iki lho cangkemmu lho, Jul. Ya iki acarane tempe. Hati-hati, Jo. Nah, aku ae. Pokoke ora bledak wis ora mening kowe. Dudem. Anak mirun kapok anak mirun. Sing mari sing ilang. Ngomong lele mari. Iki piye nara urut pasang kok. Klosone lho ae angkat piye. Sirku yo iki lho, iki melu ikine. Iki diangkat sik nang. Dadi kono diangkat iki. Iki diangkat to iki. Anu nek, anu kok jenenge? Kok pisan tembogo. Endi? Dus. Ada kerja. Tembogo karo padan. Kenapa? Lagbane. Abang enek putih biru. Nah, telepon terus. Info ya. Info kata. Info kata sembulan karena. Gitu loh. Bang putih kurang gede dong aku. Soalnya Ayo malah kurang gede. Ya kalau gede yo. Soalnya nyandi. Pokoknya rono kok. Tanju. Ya semetan wae. Nyoden. Medun itu lah dodono. Anu kayak kidul Mas, guys, suwiran ben ketok kliwir-kliwir ngono ya. Mbok gawe apa kuwi? Ngene. Iya. Wes seperti Harus sakat. dawane. Lagbane apa Den? Wes kok. Anu nek. Sing gedhi kidul iso ora wae. Heh? Dat, kowe dat. Iki lho lakon nglakon malahan.
Tak berane anu sana Bang, aku ora. Kan ada ono sik sumber kari ya. Di labar putih ya. Ndi son? Tiga anu lamia. Namanya cuh matane. Iki dat jeberen nih. Sumbune jeblok cowok. Apa iki? Lah, cuh iki cilik iki, Mang. Yo. Enak lagi ngit loro anggoro. Apa? Golekno nek. Temboko. Iki nglaban dia aku. Ya ndak kok. Apa fungsine cara anu? Nggo anu ngenceng nih. Kulik. Nase nanti jawab oleh jawab. Apa to? Nase oleh nanti nase. Tabuki. Guyu tenanan lho iki. Cita gore. Sentore iya ra. Kene kira kok kene. Ora. Sembarang terus. Ora gak kok kono. Kene sembune kono. Munggah. Wes. Iki mau tang-manting kae kok. Ayo kenceng jam iki lho. Seto. Wes. Iki. Iki di tahun nah lho bare. Ben. Oso sik neno berarti. Iya. Oso sik lah. Sing ngono ngopi oso sik. Sen, betul Sen. Tanganku senjarem iki. Ndi Jan? Kae lho. Bet-bene piye? Ngono ta. Iya sing kenceng kira-kira kenceng. Lho sentrongnya nanya sentrong. Sentrongnya tambah ono kuwi. Tambah kowo. Mbah. Ngono lho. Ya Pak, gowo nang kae. Ndi ya? Tembokane dicok. Rek tok hilang. Beranggang ya. Oh, bisa ya. Kalau temu lho. Iki lho. Anjing. Tok nyopo gondolane. Iki sapa? Suwi. Ya tandat. Tiga. Puneh iki kok. Rata-rata. Adat gembranggang ya. Ya entak lho. Gua enggak apalan nisan. Marah iki lho Sama kuning pahit dingonokno. Bukan Iya. Ngomong dhewe Pak ini malah dilokne ngono kabarku. Gembranggang e. arep ngarepmu. Ya aku dikiwon apa kok? Dikiwon aku. Ya urusanmu karo Pakmu. Nanti bosong kok cacah. Jar korendo to? Ya aku meru cacahku ya. Aku sing miralne. Kita ya melu cacah nek. Cacah Sing sing peru. peru colone duanune. Sono anu Ngomong sumbu iki. Diswasine. Ora kono tok. Mari gon. Juang ora tambah minyak. Warken wedi.
Ayo guys, coba kayak sarung kayak